Matur nuwun sanget Dik Nurul Etikawati, mekaten para tamu kakung putri. Lelagon tembang kangen ingkang sampun katur lumantar diajeng Nurul Etikawati wanudya ingkang tasih kenya ingkang saking Laladan Sukoharjo Makmur menika ugi kerawuhan kadang seniman seniwati malih ingkang nembe rawuh kala wau siang sampun kuatah sanget menika Mas Kiswanto sekalian garwa Mbak Yutati Kotot Kusumawati Lujeng Lelenggan Kandi Sekeca nggih. Kalih sinten sing jilbab merah niku? Itu ya penyanyi siapa ya? Nggih, sekecakaken juragane Sang Kalinggan. Iki sapa Dik Pangling? Oh, Eva. Pangling saiki gede banget sekecakaken. Heeh. Mbak Eva Kotot Kusumastuti nggih. Sekecakaken nggih Dik, nggih. Mas Wanto. Aduh, ya. Seger waras nggih. Alhamdulillah. Bapak-bapak sedaya kemawon sekecakaken ingkang nembe dahar wilujeng dahar kanthi sekeca menika tasih sarengan kalian kadang-kadang campur sari sekar mayang. Kala wau wonten sasmita, wonten dawuh saking bapak-bapak wonten wingging kala wau nyaket kalian kula Mas saking Pak Jagal sekalian ngersakaken lelangen caping gunung dipun bawani mekaten dawuh saking bapak-bapak. Pramila menika lelagon inggal badhe katur ingkang badhe ngaturaken ingkang tengah ingkang saking Laladan Selo Giri leres nggih Selo pindah ngendi nguter Sukoharjo Makmur Mbak Desika mangga caping gunung Mas Toke pamundutan saking Bapak Jagal sekalian. Ayo adikku lanang Roma entuk jodoh karo Mbak Devi ya dasare piyayine budaya kabeh sing kakung player kondang ya wisih nom ning terampil banget sing putri ya seniwati suwantene wah ya jos calon waranggana jos menika mugi-mugi pokoke dados keluarga ingkang langgeng tak suwun menika. Somben iso dolan bareng ning Tawangmangu karo aku. Lah ngapa? Dolan yo ben mantene kok melu. Lah Roma bojone Tawang Gandasuli. Bojoku pancot. Iki mung ngisor karo dhuwur. Oh, Mas iki bareng ngono goran tak kira arep melu cawe. Kencan ning kulon kono. Ya. Ya sedulur kabeh, Nduk ning kene. Ibu Bayan nggih lenggah wonten mriki. Kecakaken nggih, Bu. Ibu Bayan adikku wedok. Pernah pun nak dulur kalian kula. Dadi aku pernah awune tuwa aku. Oh ngono. Dadi aku karo Bu Bayan Dik. Dik. Nek ya aja Dik nek kene ya Bu. Ning kene ya Bu. Bu Bayan ning omah wae. Pun adep para warga kok. Ayo. Enggak. Sing bawa Slendro Patet Cina. Sing bawa Dik Desika dhisik. Saben bengi nyawa konang elak lanjut dipun jenggleng mboten Pak? Jenggleng. Oh nggih jenggleng kula ngarep nggih alus ngono. Ben rada anget. Iya. Kendange tak keturun. Dilanjutke wae. Mbak badhe ngecangi bawa ombot. Ayo baleni. Baleni ben bengi. Aduh apik banget lho swanten. Apik kok ora nanggap nek apik. Kuwi mau ki swara wedok. Sliramu wae kok, Dik. Saben bengi nyawa Ayo. Oh,
jenggleng piye ngono apa ora to? Ketoke ora ketok. Mboten nggih Pak nggih. Mengke malah mawut niki nggih. Yen memajang mung karo janur kuning oh pon kembang wae weton gunung Iwau sik Mas. ya ono nawala saka kanca-kanca Sinoman. Iwau sik. Iso maca ora? Ya iso iki aku. Wah, ora gaul. Sekolah. Lah iki tulisane apa iki? Malah ra iso kono. Lali ra. Apa iki? Lali ora. Bakal cidra. Bakal citro. Edan turun. Bojo ketikung. Apa iki? Lah apa ya iki? Iki tulisan dokter gorene. Iya. Wis iki lagu lungset. Lungset. Ah bener toh? Layang kangen. Layang kangen. Tembang Tresno saka Karang Taruna. Wo iki mesti calon dokter. Lupatmo. 6. 6 lagu. 50.000. Alhamdulillah. Sing ngesake sapa Sinoman to? Mayan. Dadak repot-repot nganggo kaya ngene, Cok. Wis kenal suwe lho awake dhewe iki dadi ra penak. Nah, sapa sing ngesake? Nek nggih tuku rokok wae kono wae. Oh ya matur nuwun. Yes, matur nuwun. Kurangane njaluk Mbok Debi. Ayo. Matur nuwun 50.000. Kalajengaken Mbak Desika. Tekan ngendi mau? Pacitan. Yo. Panas Mas Kincer Mas Aji apa nek motoku ra tek cetha nyawang adoh iki dulur-dulur padha rawuh nggih tak cedhakane ra cedhake dikira Nang cedhaki ora tresno karo kanca Joko nggih absen kabeh Mas. Nggih, iya adi wedok, adi lanang, dulur-dulur. Sehat ya? Alhamdulillah ya. Mas Aji, iya dulur-dulur seniman seperjuangan. Kecake Mas, sapa iki? Halo, iya, enggak. Nah. Kamu tak kira tadi? Nyambi among tamu ya, Mas. Malah kon kukut lho. Ayo. Iki, iya. Kon wis dulur iki ya ngene iki ora apa-apa. Karo Roma iki dilanang kaya. Ayo. Wani wanto titip salam karo penyanyi ini sederalah. Ngerti dasare bojone dipemewe mengkorok kok dikira bojone karo ngene. Panas dan Janjine piye Mas? janjine kepiye aja meso-meso aja mepet-mepet panas udan haling-haling rasah reok ditonton kanca-kanca seniman-seniman isin. Ngapa kok isin Lah iki aku wis lho? tuwek dhewe. Lah biasane ya ora isin kok mbok. Adi-adi kabeh kok. Ayo. Panas udan aling-aling cabeng gunung.
lajengaken Dik Desi Kang. Nadyan wadon sarata lanang inumane